Ine tujuan orang hidup di dunia. Tujuan hidup orang di dunia iki ya menjalankan ki kan sing gawe Gusti Allah to. Okay. terus tutno lakuku. Mangane nuju nang Allah ki ya kudu liwat dalane Allah. Iki simpel malahan. Terus dalane Allah ki ora nganu ora kebanyakan perjalanan, laku temen liwat dalan siji bener kuwi dalanku. kita dulunek ga enek le kepingin nujunang langgeng atau kanka dulur-dulur renang surga liwate kuwi Gati ini ndak ada jaminan ya yang ahli sembahyang hafal Quran wis nang kajjiping gitu likur korban ping, kur, ping songs bukan jaminan jaminan nih laku temen liwat dalam siji bener kuwi lodalanku manggani yo aku yalah aku sejati lure ngalak Jadi Sabdo Palon ini sih omong-omongan lagi di Sekedap, Sabdo mm. Palon itu berarti buatan wujud tiang ya Pak? Enggak oh, okay, iya, iya. Sabdo Palon itu omong-omongan, Sabdo itu omongan, Palon itu omongan jeru Alon-alon uh. <laughs> <laughs> Ini semua naik, penak Kasarannya ya mm -mm. <laughs> Pak? Lagi kan gini, ya boleh cari grobalnya Iya, monggo lek arepe ngembang nih agama Islam. Tati, tapi tapi aku ben ojo padha tertah tetep rukun lek sak andene wong jejodohan lek isla, eh, lanange islam wedoke jawa lek wedoke islam lanange jawa sing kenek diarani kejawen kan ngono to Nah akhire saiki nyatane kan melanggar aturan saiki siji agame arep dijotosan Janeng agama ki apa to? Lah lek Jawa agama agemane ngaji. Sandangan le. Mangane lek di nggih nempo nang kaweruh, lek agama sing trape nang buku kuwi tumprang nang kaweruh sik nang jabane kulit. Dereng lebet. Durung yes, nyatakane ngono kuwi mau. Hmm. Apalagi kalau diambil dari kitab Arab Kan, lak kongarani, lak kongolang-ngolai kok tafsirnya gak aturanakai, kan, ngono, ya. Ya, mungkin sampai pitung puluh piro tafsir. Lah, lak wang Jawa kan simpel. Lah, gulai ona wadus, gambarannya kan ngono. Yang gulai wadus, yang wadus yang sautu, yang isom laku, isom beka, kan. Lah, yang kanti syariatnya mau, ha, KKT. Syariatnya yang gulai wadus, si, yang kan, wis ngomong wadus. Jadi, ini iso beda-beda. Oh, gak wedhus si, iki kile ngene. Ana singekal buntutan iki beda kan. Lah lek sing saudi. oh wedhus si, ngono ini kan ngono. kan gur ngene ya Le, dhatine Mbah Noh bukan no, kok kuminter-pinter. Ola-olae roki ngene. Sakdene sampean spontanitas tekok. Nika napa Mbah? Oh, sapi. Oh, kebo. Oh, kirek kan seru lha ngono lho. Enak kan anu. Nah, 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 nah. eh, nah, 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 nah. Oh, Kang Mbah opo? Kates. Lah ro kates tekoki rasane. Mbah aku gurung tenan. Mbah noh tegok i kata hiru noh. Walai diuncek, dirasani, unjiruni, ngene kan, ngono kan. Mbah sen, seng tegok mbah noh kata, kira kan mbah abang. Yok-yok, mba. bener. Orang oh, oleh disalah Kan, coro anu kan gini mbah ki, dasar utamanya ya leh, perjalanan ni. Satu, percaya diri. Dua, takut di disendiri. tiga jangan menyalahkan percaya diri takut sama diri sendiri dan jangan menyalahkan mm -hmm. oh, kabeh sing digai gusti Allah bener maka bener ini manggen nih lek bener bener saya sampean dewi salah salah sampean dewi ndang diakoni terus neh tentang dosa kena ditebus sih lek bahasa buge dangkal sekali itu pripun Mbah? Lha lek wong Jawa ya aku sing tak muni Jawa ya. Uh -uh. Bukan Arab lho. Nggih. Lek kang ngene tuntunan Arab dosa kan kena ditebus. Nggih. Lha lek mba, lek tuntunan Jawa sekali dosa tetap dosa. Sekali dosa tetap dosa. Contoh. Sampean perbuatan dulu yang tidak senono, nggih ya, memori kene iso ilang enggak? Mboten saged. ya wis, ya sing oleh-oleh ana dhewe. Berarti kan tidak bisa dihapus. Oh, iya. tapi dengan sarana kena ditutupi dengan perbuatan yang baik, Jik. sampai yang jelek tidak kelihatan mm -mm. tapi ndak ndak bisa hapus ngono lo jani gitu kan dia kali lah kepenaman mangkane Wah, duit dosa nang sak padane ngenteni Idul Fitri kan ngono kan. Bisa sembalan sem uh, cara salaman kembali Fitri. Lah, kok men? Tapi, yo jangan disalahkan. Yulai itu nah, udah benar. Nah, ini oke, anu oke, tanglet oke, mbah oke, Terus oke, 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 tiang ajaran ajaran kejawen niku kan enten sedulur papat limo pancer niku kan woh iso mumet nendas nggih mumet nendas hmm. terus enten sedulur sejati enten guru sejati coba mba. mba. oh. Mbah diwedar, Mbah kersane cetho welo Mbah ya saiki lek teko paham Mbahno Nogi, ya koyo sing tak omong niki mau sing sejati ki sing endi sia kena omonge sing duwe pas jenenge dijenenge pancar sejati lek Mbahno guru jati kuwi Kuru jati. Hmm, sehingga pancer jati aku juga nyalah nih. Submo jati juga nyalah nih. Hmm. Loh terus sehingga sedulur papat nih. Aku sami kali. Banyu, geni, angin. Iya pepani. aku kan asal mula buka nih. Uh, Nanti jadi napsu nih menungso. Uh, Lelah ditut nih. Lelah alu amahku mau. kesenengane mangan karo turu. Kalau mm -hmm. nah, sama amarah, itu kekuatan rasa gampang ngamuk. Murik-murik. Oh, menganggap ini. Sekarang, menganggap ya. Seperti yang banyu ini kan nafsu kuning. Kalau sama amarah, supiah ini mau kesenangan. Lihat yeah. nah, terus sing terakhir. Kalau sama amarah, supiah maut mainah, maut mainah engkau disek. lele wis bener gue kena diarani nih mau main nangun lele terus kadang kan anu mbak kata tiang yang madosi kembarane piyambak ngonten niku pripun mbak ngantos dugi ten pundi-pundi pengen ngetos kembarane piyambak ngonten niku mbak ya nganu ya le sing kuwi nek kaitane karo sing disebutne mbahno tanpa hambedani li. ya le like, heeh uh -huh. lek sing diarani kembar mbahno Soro seribu persen burung percaya, lek podo, lek jarani kembar lo ya. Wes gole no kembong kembar saat dunia. gue jajar no. Masih berselisih kalau lek kembaran lo ya. Okay. Lele sing okay. diri omong sing tanpo hambedani. Saya kena tak contoh nih le. Sampai ngadep nang kocoroso kaya, okay. gue kena sing daren tanpo hambedani. Okay, Lah isoruh menui krono po. Sing wes rasane resi, lek sing rasane kaya sing kebulet endut kecendang tik ndak akan terjadi. Lah hmm. denangan adanya laku ki mau pembersihan diri, didik, ditik nyeloh rembet-rembet nyerembet-rembet. Rembet, lah wis diresik tenan Ken, sing keneh diarani wis dadi gusti bagus ing ati. Terjemane Mbah no, gusti ki bagus ing ati. Heeh. Hmm. Dadi rasa wis resik tenan ya padha kowe ngadep nang koca rasa. kui sing tanpa pambedani. Nah, sak niki ngoten. Kersane sedaya tiyang niku saged dumugi titik lelampahan kados mekaten, lelaku pembersihan dirine sing ingkang saged dipun terapaken teng negeriane masing-masing niku pripun, Mbak? Ya, selama iki kan sama -sama ya, perjalanan sehari-hari tujuannya benar. Endi nggih? Tantangan dadine sing diarani ha, nah, iki digaitne karo Anocorok. Ana caraka lek nang perdalangan ka, dota, ka, podo ya Le. Ana caraka, ana utusan. Dhatosawala padha pasulayan. Dhatos ana caraka dhatosala padha jaya-jaya padha sektine. Moga padha ng padha baline. Lah sak bendina aku kowe kan sedulur papat kan perang to Le. Diarani padha pasulayan. sama kan perang iki. ana sing ngajak rono sing ngajak turu ngajak mangan tapi kenyataane padha saktine ora ana sing menang ene sing... kalah ke? lek sampe terjadi kalah kala sitok terus metu jaranu kuninge metu lah kira-kira wis jelas pile mlaku turut embong nguyang guyu aliyase lek nganti metu sitok makanya jangan sekali-kali memerangi hawa nafsu ae kudune Dikendalikan, disamakan. diselaraskan. Diselaraskan. berarti kedah imbang ngeten. Ya, nggo tatanan ya golek keseimbangan. Oh. Abange dituruti, irenge dituruti, kuninge dituruti, putihe dituruti. Lele imbang itu ngrana timbangan. Lek wis bobote ngene jenenge normal. Oh, Sampan ning sing paranormal Pak Harto ki mising gendoranan nggih. Oh Pak Ipul. Saiful. Saiful. Kuwi tau tak tantang lho. Pripun, rene. Tak tekoni. Sampan paranormal liwat endi? Ngomong lek paranormal, paranormal ngono to? Kita iki ngomong lek paranormal, terus tak tekoni, normalmu liwat endi? Wih, suara cocok joroh kan. Woh, lek kue normal. Terus akhirnya, Mbah no bukan menyalahkan. Lek kue liwat mogui, hati-hati. Loh, kok gitu Mbah? Kepingin dadi paranormal kue maulah orang ngetut nih sedulur papat limau pancer sing ngati-hati. Aku kan goreng-ngoreng. Hmm. Loh, terus, loh, Mbah apa paranormal kan goreng toh? Lha Iki bukan paranormal maneh, iki gurune paranormal nata engke sing ngono. Dadi sing diarani nggih tipi-tipi paranormal gak ngono. Paranormal iki gak gelem pamer, Le. Gak gelem pamer. Padahal hmm. saya presiden iku gadah sesepuh piambak ya, mbak, gitu bahas. Kau aslinya ya sing diarani spiritual sepiritual Jawa itu kan jono uh -uh. murni. Hmm, betul ada kepentingan kepentingan nopo nopo. Mm -hmm. Oh, nah gani, kekuatan ini pejabat gini mau, ya lek gini oke okean terus jelas oke okay harape. Uh -huh. Tapi kalau ndak ada sepiritual ambruk, mm -hmm. ambruk. Sekedar bah, niki atas kebingungannya kulau piyambak bahan ini mbak. Kadang kulau mikir, nah yuk janjani pengurip nontonyo ini dikongkok nopo karo kok. Karo gusti Allah maksudnya mbak. Hmm. Kulau kadang angen-angen, mumet kadang kulau. Peng nopo gusti Allah nah, ini kan ya pun butuh nopo-nopo ibaratnya. Berikut ini kubah. Tujuan orang hidup di dunia. Tuduhan hidup orang dunia iki mau ya menjalankan ki kan sing gawe Gusti Allah to. Okay. terus tutno lakuku. Mangane nuju nang Allah ki ya kudu liwat dalane Allah. Iki simpel malahan. Terus dalane Allah ki ora nganu le, ora kebanyakan perjalanan, laku temen liwat dalan siji bener kuwi dalanku. Ki kitan dhuwurene gak enak. Lek kepengen nuju nang langgeng, atau kantah dulur-dulur nang surga, liwate kuwi. Jadi ini ada jaminan ya leh, yang ahli sembahyang, afal Quran, wis nang kaji penggitu likur, korban pengsongolas, bukan jaminan. Jaminan ini laku temen, liwat siji bener, kuwi lo dalanku, makanya ya aku ya Allah, aku sejatin ini nuri ngalah. Tiga reka, tiga reka rugusnya lagi, Yen mesti gait goh ala yang netutne lakune Allah, laku Allah laku temen. Dalane Gusti siji bener. ayat iki unine ngene, tidak. Berarti nek mung saged laku niku akhire bali ten ngene. Lah iya, kepengin bali berarti ngapusi. Wis. Hmm. Yes. Ceduk banget jane. Lha wong Jawa kepengin nujunang langgeng ya kudu roh dalane langgeng. Ya lek kanggene dulur-dulur, lek kepengin nuju nang swarga ya kudu roh dalane swarga kan ngono to. Unggur basa. Nggih, nggih. Asline kabeh iki sing ditero Jawa. Eh, dulu kan ora enek diarani salat ga enek. lek wong Jawa tatarane kan sembahyang lho. Manggane wong Jawa iki sembahyange neji nang howo, muji howo ya sing mlebu metu sing hmm. Manggane Jawa muji howo. Mujihowo. Hmm, Jawa kuwi mau. Howo ngene iki berarti. Eh, iya, mangene Jawa kuwi mau kuat banget. Lah lek disepuh dadi waja, manggane waja iki sepuh Jawa wajo. Heeh. Jawa. Hmm. Jawa. Nah niki tadi langsung zaman Jawa Dipo Malih itu kan Cokro Manggilingan ya. Cokro nanti. Manggilan. niki tasik dangu nopo nopo pun celak mbah zaman. Ya nanti. saiki kan wis jenak jelas zaman Bronto Yudo to. Uh Ya uh. gur Bronto Yudo niki pertengahan nopo pun manci akhir mbah. Ya sik pertengahan. Tak oh, sik pertengahan. Mm -mm. Tapi ya wis cara anu wis kurang ya sedikit le. Cara nang kode alam ngene kan. Iki tak gambarnya ya, nang alam jadi. Okay. Wala wali ing jaman balik nang jaman Bronto cara coro mbahno e, diomongin mbahlam kongkon ngenteni jam rolas. Nah. Padahal iki sek jam 11 Dari lek ngenteni jam rolas berarti kurang sat jam. Hmm. Yang unu kan? Mangka lek tembungi nang alam karo kahanan

karena paling Jawa itu tidak bisa maju kaya dulur-dulur kuwi -dulur, krono oraek sekolah cita-cita nyamba no kalau ini tercapai nanti ingin mendirikan sekolah Jawa Jos nah,